Oke lur, selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gila. Sowi pengen main ompram lagi keturutan gimeng. Pasti pesen mie Pak Oyo Lerano radulan rene iki mong balik. Iki ompram jek gawe bantalane rotari lho bola. Nek didelehne ben mak jelek sing nyangga konokane iki lho. Atine nggih korban besok. Lah bola. Produke ompram iki. Pisaune lho bola, pisaune bola. Yes, ganti pisau baru. Buat oh nggih sikil kudune nggih tangan abot bola iki heeh nggih perasaan ra oleh iki landhep iki bola iki nggih mancep nang apa nang lemah kok sing dadi iki wis mari kuwi arek masak bahannya iki ora ya per ya. Lah bahane kandel lho bola. Wah. Ha, iki sing wis dadi. Oh. Wes info perotarian wis ndang moro me ompram bola. Iki wis siap pasang iki. Iki sing jek entahan bola. Nah. Urung dibekok. Oke, traktore Pak Yoyo cek ganti pisau karo bantalan. Buntune ben tedah mangane Pak Wedhus iki. Ben landhep. Besok mangan Pak Wedhus ben tedah. Ki yo nek gledekan oke pesenane endi Bro iki? Pesenan kan. Kuwi prese Mbah Pri kuwi sebenarnya tak bilek iki. Iki ndi sing kidul ning lor. Wes lali aku. Sing lor. Ah, kuwi lor. Iki info gledekan iki bola ya enek. Sotarine Mbah Pri iki. Ki ijo iki Ya. Lepres iki. tambahi apa iki? Iki nyidang. Jadi langsung gawe citaan gulutan. Engko langsung gulut to ne. Heeh, Jawa. Jawa ning Mbah Pri. Lah ukurane piye kok ya? Di WSL, jadi kena di enaknya kena di mana? Oh, alah. Iki cek urung dadi carane ya. Urung. Kita Mbah Pri iki bola iki. Jadi setting gawe gulutan. Iki per bijine piro ya Pram iki? Per biji sing kae 60.000. Nah, sing iki 60.000 bola. Sing 50 ya nek. Iki sing kandel iki ya. Oh, Iki sing kandel bola iki. Model meh kaya ori. ono selera wae. Emang 50 Nek sing sak ngisore regane ya nek bola wis. Petong karo ompram dhewe. kuwi nomor di bawah. Kayak kok Kuning lho. kerincing kini nge. Oke, cek diganti pisau bola ya wis meh mari ya. Arek masang bantalan tok. Tindak leren awan bengi iki bola. Apa? Sasi pisan ganti uli iki. Enggak tahu diganti ini. Dicak bloknya yang ngomong. Ini larang ngomong.
wayahe cek masang bantalane bolo. Repot dong ero menek takoni ya. Madang dina lali ya. Nanti rong madang kayak pesen mie. Kali madang kan. Iki sing kale ya jebol iki. Kesantap apa iki? Oyot kan. Boleh medane ra nek sing ngerti ngene iki lho. Santap ya tomoe. Oh ya. Padahal wesi kandel iki. Tok mundur. Ora apa-apa. Ram tok ngelas. Dengan yang menjadi buri. Ayo balik. Ya kena ora dia. Jalan kena ora itu, Pak. Dilai boleh weh, dipotong pisan karo apa. Rapangan sih blek ketek ya kok. Wes, kes mari siap tempur neh bola iki. Oh iya, iso leren ya. Salat Id foto iso iki. Heeh. Somben. Sesuk iki salat Id bola lali sampean. Siap. Wes lur, infone ngono saya sing butuh iki. Sing butuh rotari. Siap. Pisaune bola ganti pisau wes hubungi Om Pram. Engko nomere nek ngisor ya deskripsi. Wes ngono ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.